بسم الله الرحمن الرحيم إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله عليه وسلم وإلى حضرة مؤلف هذا الكتاب إمام الغزالي رضي الله عنه وإلى حضرة كيمس خير الأنام درسنا وإلى حضرة مبهي عبد الله فاقل عمتان وإلى حضرة مبهي دمياتي كندال وإلى حضرة مشايخنا المعلمين الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. فإن قلت mongko lamun ngucap sapa sira fakaifa mongko kepriye yakunu ono apa al istighfaru istighfar nggih niki fakaifa mongko kepriye yakunu ono apa al istighfaru istighfar iku nafi'an manfaati menuhi khali menghairi khali maupun menghairi khali ubat dadil israri sangking tanpa mudari bundelane israr wonten manfaate nopo moco istighfar tapi cek terus ngaten tapi cek terus dosane ora leren ngaten wa fil khabari lan iku kasebut ing dalem hadis al mustaghfiru utawi wong kang nyuwun ngepura minal zambi saking dosa wa huwa khalih utawi mustaghfir iku musirun netepi utawa mapun iku nek maknane wong anu nggih ndelurung nek maknane iku musirun delurung alaihi ing atase zambun iku kal mustahzi'i kaya wong kang ngeguyu bi ayatillahi kelawan pira-pira ayate Allah nggih niku maksudnya enten hadis al mustaghfiru minaz zambi wa huwa musirun alaihi kal mustahzi'i bi ayatillah wakanalan ono sopo ba'duhum sebagian ulama iku yakulu dawuh sopo ba'duhum astaghfiru nyuwun ngepuro ingsun Allaha ing Allah mingkauli sangking pengucap ingsun astaghfirullaha rupane astaghfirullaha ngaten aku ki nyuwun ngepuro marang Allah songko dosa sing tak lakoni iya iku maca astagfirullah. Tegese maca astagfirullah sing sing atine ora nyender blas, tur dosane ya gak leren. Cara ngoten astagfiru nyuwun ngapura sapa ingsun Allah ing Allah mingkauli saking pengucap ingsun astagfirullah rupane lafal astagfirullah. Aku iki saiki maca astagfirullah mergo bar nglakoni dosa rupa muni astagfirullah. Maksudnya nggih astagfirullah sing gak ning sendiri blas nggone atine. Ngoten niku. Tur nggih dosane langsung langsung mboten leren ngoten. Wa qila lan den dawuhaken al istighfaru utawi istighfar bil lisani kelawan lisan iku taubatul kazabina tobate wong kang padha goroh-goroh kabeh wa qalat lan dawuh sapa Rabi'atu al adawiyatu syaikhah Rabi'ah al adawiyah istighfaruna utawi istighfar insun iku yahtaju butuh apa istighfar ila istighfarin kasirin maring istighfar kang akeh pun niku wau upama sampean takok
manfaate nopo Imam Ghazali maca istighfar tapi ijek gak gelem leren oleh nglakoni dosa. Padahal enten hadis al-mustaghfiru minadzambi ila akhirih lan waqila-waqila niki wau. Lan dawuhe Rabi'ah al-Adawiyah niki wau. Nek kowe takok ngono fa'lam mongko weruh sapa sira annahu setuhune kelakuan iku kot waroda teman-teman tumeka fi fadlil istighfari ing dalem kautamane maca istighfar apa akhbarun pira-pira hadis kharijatun kang metu anil khasri saking kena den edung ngaten niku. Zakarna kang wis nutur sapa ingsun ha ing akhbar fi kitabil azkari ing dalam kitab kang nerangaken zikiran wa da'awati lan nerangaken pira-pira donga. Wados iki kitab kok. Mboten enten apa to? Bukan enten Quran. Kan tentang griya. Ini griya mriko, Pak. Nggih. Dene kate njing wong mboten buta kitab mriki. Ya jajal kan korban ewangi gulik yang kamarnya cek yang dalam maksudnya ya merinjing bawa cek baru seresek cek cek gung ya kita ke salam ngoten nggih. Hatta korona hingga barengake utawa gandeng sapa Allahu Allah al istighfaro ing istighfar bibapa irrasuli kelawan tetepe rasul sallallahu alaihi wasallam faqala mengko dawuh sapa Allah taala maha luhur sapa Allah wa ma kana Allahu liyu'adzibahum wa ma kana lan ora ana sapa Allahu Allah iku liyu azib kok yen to neksa sapa Allahum ing kaum wa anta khali utawi sira Muhammad iku fihim ing dalem kaum wa ma kana Allahu lan ora ana sapa Allahu Allah iku muazibahum zat kang nyiksa ing kaum wa hum khali utawi kaum iku yastaghfiruna nyuwun ngepura sapa kaum. Jadi napa niku wau Gusti Allah ora bakal nyiksa wong-wong kampung kuwi mat Muhammad nek kowe anjene ya cikno kampung kuno. Nomor siji, nomor loro Gusti Allah ora bakal nyiksa wong kampung-kampung kuno kuwi mat Muhammad nek pancen wong-wong iki gelem maca istighfar. Jadi kaum niku desa niku nek wonge padha gelem maca istighfar niku gak ngarah disiksa karo Gusti Allah. Terus desa utawa panggonan niku nek Kanjeng Nabi Muhammad cek nang kono ora ngarah disiksa. Dadi loro niku ngoten nggih. Mulane terus ditafsiri, duka tafsire duka sahih duka mboten. Nek nanggone desa kuno eneng wong maca selawat, selawatan niku padha karo Kanjeng Nabi ning kono, berarti ora ngarah disiksa, tapi duka niku ta. Duka tafsir, duka takwil duka. Soale sahabat ki ambek enten sing muni, sing sitok wis ilang. Saiki karek cok, karek istighfar to. Kata-kata sing sitok wis ilang berarti kan yo ora kaya tafsiran kuwi to. Tafsirane kulo ki ambek mboten dereng-dereng goleki wae. Nek wa makana Allahu liyu'adzibahum wa anta fihim. Gusti Allah ora ngarah nyiksa salah sijine desa nek neng kono jek neng kowe Mat Muhammad. Lah iki terus ditafsiri nek wong desa kono padha maca selawat berarti padha karo Kanjeng Nabi no. No kono berarti ra ngerti. Tapi ya kok ra cocok karo dewe sahabat. Sahabat dawuh sing sitok wis ilang. Maksudnya sak usih Kanjeng Nabi sedo kan berarti karek cok, karek moco istighfar tok. Berarti kan ora cocok. Tapi nggih juga wong tafsiran niku oke. Ini tafsiran niku oke. Napa niki wau? Fakana mongko ana sapa ba nggih.
Fakana mongko ono sopo ba'du sohabati sebagian sohabat iku yakulu dawu sopo ba'du sohabat karena ono ikulana kedua kita opo amanani pengaman loro ngaten nggih. Apa amanani pengaman loro zahaba kang wis ilang sapa apa ahaduma salah sijine amanani wa huwa utawi ahad iku kaunur rasuli anane rasul iku fina ing dalem kita. Jadi sawise Kanjeng Nabi kapundhut niku wonten sahabat sing dawuh kita itu dulu punya pengaman itu dua. Satu, Rasulullah masih berada di desa ini. Dua, kita membaca istighfar. Nah, yang satu sudah hilang. Lengan maksudnya. Wa huwa kaunur zahaba ahaduhuma wa huwa kaunur rasuli fina. Wa baqiyalan ije opo al istighfaru. Moco istighfar. Ma'ana sartane kita. Fa in zahaba mongkol lamun ilang opo istighfar halakna mongkol rusak kita. Lengan teknikku. Nek wis istighfar bisa niki wis ora tau kita waca, ya ya ilang karo berarti san. Mudah kena musibah ngoten nggih. Fa naqulu mangko dawuh sapa ingsun, al istighfaru utawi istighfar allazi huwa kang utawi istighfar iku taubatul kadzabina. Tobate wong kang padha goro-goro kabeh huwa ya istighfar iku al istighfaru. Maca istighfar bimujarrodil lisani kelawan muhum lisan min ghairi ayyakuna sangking tanpa yanto ono iku lil kolbi kedui ati fihi ing dalem istighfar atau fihi ing dalem lisan apa syirkatun sekutonan. Maksudnya ngeten niku niki wawulah enten hadis sing nerangno nek wong maca istighfar tapi dosane terus niku padha karo wong sing ngeguyu nanggone ayate Gusti Allah. Wong maca istighfar kelawan lisan niku tobaté wong goroh, tobaté wong pembohong. Niku maksude, ngerti ndak? Maksude memangnya ya istighfar lisan tok, atine blas gak nyender. Yo anjene yo ora niat nyuwun ngapura marang Allah anjene. Ngoten lho. Wis padha karo lah kowe lagi rene astagfirullah. Anjene kanggo omongan, kanggo omongan. Lah wong bayem sakmene kok mbok dol 5000 to yo. Astagfirullah. Alim kula aneh lho wis ora kanggo njaluk sepura marang Allah, anjene kanggo nyambung omongan anjene. Dan niku taubatul kadzabin. Ya tobatnya pembohong ya sing ngono kuwi. Maksudnya ya memang dosa yang dilakukan itu ya terus terus dia cangkeme bendina ya biasa ngono iki sen. Angger petuk astagfirullah la alim ora tau petuk kuwi aku. Itu taubatul kadzabin. Lah nek ancene wong niku maca astagfirullah la alim astagfirullah la alim ijek eneng sendere wong ancene sila ya sila ya ancene ya wis niat wiritan ijek eneng sendere sate-sate senajan ya kadang kala-kala ya ngelambiar misalnya ya ya gak klebu to ora klebu taubatul kadzabin ngaten lah ngejek eneng lah nek wong ngomong wong oleh maca istighfar nih nek kadang tapi nek wong kene iki anu ya ya Allah ngene ya ada ya kono iki anggir seketak ya ya Allah ngono iki ya wis padha karo menggak ngono mbok zikrul kadzabin dikirane wong pembohong. Nah lah nek kita niku ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah lah jane wis niat sila wis niat dikir marang Allah lah mbok londo nglambiar kan atine kala-kala jek cek sender kan ngoten lho niku. Lah nek sing ya Allah kowe kok lagi rene lah niku kan jelas-jelas kalimat ya Allah iki kudu digo nyembung jengker. Nek perlu kok nyembung nyemprul ngoten nggih. Lah niku. Niku betul-betul nek ya Allah berarti napa nek ngarani zikrul kadzabin zikirane pembohong. Lah nek astagfirullahal azim
berarti taubatul kadzabin. Lihat ini. Nah, jadi ini kau diterangno bilih sing diterangno maca istighfar sing diarani taubatul kadzabin niku betul-betul memang cangkem tok. Ngaten. Kama yaqulu kaya oleh ngucap sapa al insanu menungso bi hukmil adati kelawan hukum pengadatan. Bi hukmil adati kelawan hukum pengadatan wa anro silgo pelatilan saking poe lali.